Mas nggih. Boleh. Nggih. Yuk. Jan-jan mede aku wis lali wis rong taun lawase ora ketemu eling-eling dek jamane semono runtang-runtung anane ra ono liya. Tenane yo arotaya nganggo teklek kecemplung kalen timbang golek dik becik luwung dibalen. Dik wis dadi anteping kalbu tak pilani jiwa raga tulus sing ati yo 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 yen guci mondor ketok tibane muri. Jan-jan mede aku wis lali wis rong taun lawase ora ketemu eling-eling dek jamane semono runtang-runtung anane ra ono liya. Toyo nganggo teklek kecemplung kalen timbang golek becik luwung dibalen. Dik wis dadi anteping kalbu tak pilani jiwa raga tulus sing ati yen guci mondor keton dibanding muri. Genek-genek gue tombol kesel nggih pasukan-pasukan apa dapur
Pak Sugiri saking Tlatah Pacitan. Kula nyanyine mriki nggih Pak nggih. Pak Giri goyang. Pak Dem, mboten goyang niki. Ajeng goyang napa mboten? Goyang di tempat. Pak RT. Yo. Iku prasetya ning ati. Ternyata Pak RT 13. kadung tresno ring sliramu doh wong bagus ra eling dina lan waktu ning ati katon ra bisa ilang saya wong ayu tak anti-anti jo pijer semoyo wae aku tresno karo kowe tegane atimu tansah gawe loro iku ora prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyandeng sliramu ukuraning tresno dudu bondo nanging lo gue en Cahyo Kirono campur sari yo Pak Giri, gimana ini? Pak goyang, Sugiri. Tumbas boten, Mbak. Tumbas. Ayo, ayo. Kadung tresno ring sliramu doh wong bagus ra eling dina lan waktu ning ati katon ra bisa ilang saya saya ra karuan senadyan omong jo pijer semoyo wae aku tresno karo kowe tegane atimu tansah gawe loro iku ora prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal